Wa khawa suhadal ismi utai khasiyati kila asmani Allah al-muqsitu ya muqsitu ya khasiyati asmani Allah al-muqsitu ya muqsitu iku apa iku li itfa'i hudobil hudib kanggo nyirnakno muring-muring wong kang muring-muring ini ono wong muring-muring ring sampean tembak nganggo ya muqsitu ya muqsitu diniati kanggo supaya sing muring-muring mencegah muring-muring. Tapi ila udifan alikane dian kumpulno ilahi maring hadal ismi ya muksitu ismu pasmane kusa al-afu ya muksitu ya afu ya muksitu ya afu Gusti Allah sinyepuro iku dikumpulno diwaca yen nembak nek ana wong sing muring-muring mek sampean supaya muring-muringe cek ilang. Wayu telalan den waca apa hadal ismi indal mukhosamah nalikane waktu gegeran, waktu sampean duwe mungsuh gak karuan sampean waca. Apa aja nang ngarepe wong ya bisa wong lho, ya waktu wacane nek njero omahe. Nek iso ditambahi donga iki nek wis mari maca ping pira sak karepe nek iso dicocokno karo mim kop sin tok iku pira jumlahe cara abjadune sama total dhewe biasa ngono ben mari padha karo jumlahe baru donga iki Allahumma wa yakulu ngucap man Allahumma wa Allah inni saestune kula as'aluka nyuwun kula ka ing panjenengan Gusti kula nyuwun dateng panjenengan. Bismika lantara asmonya al-afu al-muksitu. Afun muksitun. Ilama adfakta kejobo temen. Adfakta nyirpa kenjenengan. Tofa asari mateni caro geni. Nyirpaken ani songo ingsun godoba fulan ing muring-muring fulan. Gusti saestu iki dirupa caro jawa kenek lho. Ngene iki ya Allah kula nyuwun lantar asma jeneng Afuun Muksitun. Temen muring-muringe Pak Lurah saman sirnakno Gusti. Muringe Pak Lurah datang kula saman sirnakno. Wes iku titik mek saiki. Fa innahu iki dudu donga lho iki wis sejak wis cerita. Fa innahu yakunu Fa innahu ya kunu ghadabu apa kok gadok ya gak ono ngene mesti salah ya gak kena diwaca piye jane waca asli fa inna sa temune kelakon ya kunu tinem apa ghadabu muring-muring lho gak mungkin ya ngono ya Oh, ndure mencolot ya bener ya. Aku mencolot gak ate katok matane. Fa inna yakunu fa inna sare yakunu kok ono apa dari ka runu. Apa dari ka mengkono ail itfa. Apa to temenan bakal ilang muring-muringe Pak Lurah ning sampean. Wa idza kutiba nalikane den tulis apa hal ismi al-muqsit ngisori contone. Nalikane den tulis ma'al dzikri sabtane dzikir al-qaimi kang netepi bi kelawan hadzal ismi ya kaya ngono ku ndur dzikir as'aluka sak piturute engko tambahi maneh donga tungi sori iki dongane dzikire ditulis pisan
Wae dilempit wa hamalahu lan gowohu ing hadal ismi mau. Iki ngisor iki. Insanun sapa menungso fa innahu sak temene yudfi ubi, sak temene insan iku yudfi bisa nyirepaken insan bi lantaran hadal ismi mau. Kulamane sekabe wong kana kang ono indah kono sandinge man kodobon opo muring-muring. Wah nek sampean ngesaki jimat iki. Sampe tuku wong sing muring-muring sampe malah nggo iki-iki kesenengan gak sedo muring-muring malah kaya dhuwit sampean. Dikek rokok sampean. Fasa kana mungko sirep opo kodobon muring-muring masak jeneng muring malah gak sido. Wis gawe jimat nanti saki. Itu-itu besok bujone juga muring-muring di saya, cek guyang-guyang bujone. Nah, itulah. Kabeh biinilah, kabeh sebab izining Allah. Wayuk tabu aidon, lan den sulis opo hadal ism aidon halimane. Lil maulud kecuali bocah kang dilairno, al kasir buka kang akeh nangisi, nangisnya bocah kok nangis ya cilik. Ya umur rong wulan, telung wulan, patang wulan, ya gak ada jimat ini dikalung, no, cek gak nangisan. Ini kula gampangannya, waya sulan hilang apa buka, andu songo maulud, maka gak nangisan. Ini gak ada no, adik ini yang nangisan ini, kalung no, diwadahi plastik cek gak teles nantikannya didusi. Dilem. Wahadihi utawi ikhlas suratu suratuhu rupane hadal isma ya kita yuk tapi iki karek nulis al mau al muqsid nulis ya nulis karek niru ae kama taro kaya barangkang ningali siro faba muka ngerti ya siro wa amat zikru kaya anak pun yang zikir kana tapi lah dungone apa bi kelawan hadal isem sing cocok dungane iki fatakulo ngucapo sira bismillahirrahmanirrahim Allahumma hu Allah antau tenja al muksitu zat kang adil al adil padha maknane adil muksit jujur adil zat kang adil tunsiful madlum tunsifu nyadaraken jeneng almadlu e wong kang den kandi ngoyo wong sing dikani malah sadar minadzalin sangka wong kang ngani ngoyo malah gak dendam almuhit kang ngliputi bidako iki mah kelan lembuting barang kana kang ono apa ma wa malam pare kelakuan kelawe aku nu kang bakal tinemu apa ma lembute barang sing wis kelakon kok durung kelakon bil alalim dalam pira-pira gelombang-gelombang jagat-jagat itu awalim alam saiki gelombang al mutolik al mutolak kang den tingali alama yang ngatasi barang tuhfi kang nyamaraken di ingma an nufus wa pira-pira nafsu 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 fi sudur yang dalam dodo yono jantung sudur karena mana hati karena mana jantung sidurkan yang nafsu ya jantung ya menungso na hati tamunya dodo nanjuru dodo kape itu wamalan barang tu ziru kang ngato akan doa yang maal afal kelakuan kelakuan wal afalan penggawean ran dawu dawu lan pengucap pengucap fi jami ilmu dan sekape yang piro piro perkoro perkoro tolap tal adalah tolap tan nuntut jenan al adra ing adil nuntut gampangan yo nyuprih ya kaya enak nuntut kaya enak nyuprihnya al adra ing adil jenan nyengken kabeh menungso cek dadi wong jujur Gusti wana hita nyegah jenan alir zulmi so ngani ngoyo jenan Gusti jenan ngengken wong cek jujur nyegah wong ojo nganti ngani ngoyo as'alu nyuwun kula kae jenengan Allahumma wa Allah ya manu zat au jata kang mujudakan man ala daing adil Gusti Allah sing damel keadilan fil alamin dalam jagat al jasmani
jagat bangsa awak. Bil alamil jasmani ana tambahane kuwi ta war rohani tambah kau. War rohani lan rohani. Wafas sol talan merinci-merinci jenengan dibagi-bagi, diperinci-perinci iqamat al-adil netepakan keadilan, kejujuran via alamil mulki yang dalam alam katon, alam dunia, alam mulki al-insan bongsa menungso, alam malakut, alam malaikat, alam gak katok moto ini alam mulki, alam katok moto kabe mau bihilmika sebab sabar, ya khilmun itu sabar kelas kakap namanya khilmun, aris ya rupiah, aris wapun sama gak ngerti sama kan ya sabar sing kelas kelas kakap jenenge khilmun ini uang kuno bernamanya aris, aris gak ada bahasa saiki hilang sama nek ngomong aris, gak ada kul, sama sing aris ya apa aris itu malah aris, aris, namanya tidak laris. Jadi saya sabar, sing sabar nggih, ojo sing aris yo ojo. Bikil mika al gak patek kata tulisan piye. Al mim terus apa? Ha mim ha mim ya. Ono anune kok. Almu maksudnya kurang kan, memang gak kenceng kan bihilmika khilmikun khilmika almu ngayah biayku maknanya ada tulisanku kang den parkaken oh, ini ngarut kiaiku aku gadok iku, iku biayku gak almu khatami gak kena, almu ham gak kena maksudnya ada kekurangan nih. Wih, dulu itu tugasnya piyeku. Tapi maknanya ada diparekakan. Al-Muqadari kang den takdir. Mikir itu gak mari-mari. Fi alam ini pasti dalam alam. Kang kabeber ya alam dunia nama alamul basti. Alam sing dibeber. Wan nur. Wan nuro niat ya. Bongso-bongso nur. Nuh, nuro niat bongso sinar-sinar. Wa takdil. Auzanal maujudat wa ta'dil lan lan noto jenengan dhewe noto piye ya angel auzanal maujudat ing pira-pira timbang-timbangane timbangan-timbangane barang-barang kang maujud ditata rapi gak sampe goyang-goyang ditimbang pas butuhe pira fil ardi ing dalam bumi masalah dalam piro-piro langit apa ditoto Gusti Allah. Waya tak adal bidatil kuah. Waya tak adal bidatil kuah di ajwes minah. Apa bisa cakap maknanya gak garu-garuan. Waya tak adal landati adil. Rujuk ring di Melayu ngono iki ilang rujuke ngene iki sing angel ndoleki ku maknane bi angel ngene iki donga-donga sing gak jelas abang ijone ngene iki dadi adil apa auzanul maujudat ya runo ya fidatil kuwahan dalam zat kekuatan al jasmani kang bangsa jisim gak ono maknane sing ngene iki wabi jismil kuat dalam jisime itu jima awake kekuatan arruhani bangsa ruhani antusrik loh kisahnya mungkin mencorong akan jenengan kena mungkin madang akan jangan kena Gusti mungkin madang akan jenengan vifu ati yang dalam ati ingsun min anwarika sama pira-pira sinar-sinar jenengan arrobani kang bangsa pengiran pemancari Gusti Allah Nisu tidak jika kena ningali zat jenengan supaya kalau saya kena ningali zat jenengan alias makrifat al-wahdani kang ijen ya muksitu zat kang adil ya Allah
Ya Rahman, Ya Rahim. Habis dungane bulet gak karan abang ijone maknane. Wis iki tugas sampean dina iki wae ana penerimaan lho. Ditoto kabeh sakjane kurang 5 menit. Tapi muga sampean tak tugas nonoto lanang-lanang nek ana montore apa wong wali murid ditoto kabeh nek ana ayo iki abek wis dilungkasi gak karuan tumpuk-tumpuk gara-gara pendaftaran. Wis lerene kurang 5 menit. Faslun wabillahi taufik wal hidayah. Waridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.